Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama kami Pando Limo Abadi Jaya. Arep nganu ya. Kita kali ini mau ngapain? Jalan jalan. Terus iki mau jalan. Dari jalan apa wi? Saya wi. Hah? Dari jalan kono ben buat penak dina jalannya. Akhirnya di mana? Jane iki diisi-isi lho, Kak. Lah. Kono. Jalan wong-wong liwat ben penak. Jalan sik. Ini mbok pacul ya. Oba. Apa? Apa? Titik pacule. Wah ndi? Bangklong. Atul. Krop. Oh iya, wah lengkap ya. Lah ditelu. Oh iya toh. Garane ora enak, garane diganti garane ditawi ya no. Iya. Garane nya. Ada karetnya. Palang hijau, Yo, ayo. Parang malan. Gentanan kok. Dadane sing iki kok. Alah. Brang etan, brang kidul. Brang lor. Gabah kadi melu ora, Bah? Oh, tanduk bawah, Pak Di. Jawa. Lho, ngene kok iki lho, durungan iki lho nyaman. Kene sih. Iki dibisik lho iki. Oh, Ono iki. enggak kae jundukan kae. Jundukan ya. Arep nyilih paco Pak Lan Pak Lan. Oh, bukan lho, kita nyangkut. Ya wi, oh. Nek mobil-mobil liwat iki mesakne to. Nek mobil liwat ini. Wah. Pando Limo. Abari. Duwe mandor enggak apa-apa ki yo. Enak mandore, enggak luas yo. Kere mandore. Larinya di. Wong kadang gayo. Enak. Gaman Pak. Lan kaping malan. Itu. Pokoknya kita di jalan lho. Wes cagak ya. Oh, cagak kae. Kok nek Lampung kok kan. Oh, motor ah. Adon kok. Jane wit nganu Pak Lan nek Pak Lan. Wit randu cilik-cilik ora enak ya. Nek gudi kan Apa hutan iki? Kan ta? Ayo tit madak delok. Oh enak. Aku dan ya lagi kayak ngomong kan. Dulu dan itu lagi. Ingkem bos. Pahambuk delokne. Kayak kendaline ora kok. Bos. Wah, suasana di jam 1. Wah, jan bening suasananya. Iki rencanane dandan dalan kae. Karo ono iki dandani karo grup Pando Limo. Jawang Di lho. Ceritanya kono to iki to. Oh, diayapi. Kok ndek krek Pak Lan ya? Krek. Iki mau kene garing dhewe kok. Cari apa, Dit? Sarwe tau nguru kono. Luar kono. Oh, kae. Nyilih pacul Pak Bani nggo pacul ya. Oke. Rada angel endi to? Rada angel. Semoga iso Gonggo iso mapping iki ya apa ngecer ruwono. Gonggo iso ngecer apa mapping.
Arep nendi momong iki? Ket nendi iki? Karo golek pring. Oh, glek pring ya, nggih cagak kok. Cagak lampu. Lampu. Kayak sing ngono arep didol lho cagak rek. Jane diwe rodok kerep apa apa lho lampune. Luwih apik lho, diwe kerep lho. Ora diondo wis iso kayak cepet kan. Kene setrume ora to ayam ini. Ora enak no. Nggih enak ya nih walan yo. Iki rencananya duwe cagak, Mau nggo papuk lah gitu. duwe cagak pring. Nembung ae jalan nembung Pak Lan yo. Njaluk sitok iki. Oh, Pak Bani. Sitok ora omas. Gimana? Jane cagake nek kok telu lho sini ndang ini, Kang. Ngalor ini. Macam ini dengan itu dalane bolopah. Pas dalane kono, Son. Wah. Iku sing ngarep rada dikerek iki. Iki parake ngulon Pak Lan iki, guduk-gudukan iki. Ayo koyo ngono lho, Pak Lan, Pak Lan. Koyo ngono lho. Dan sana nembung Pak Lan. Tinggi cagak lampu Pak Ban. Sing ngono arep didol lho, Pak. Sing ngono arep didol. Ah diketok nek Nur kuwi. Oh nek Nur Peri diketok. Iki ada ketemu tenan. Wis nek. Oh, wis duwe. Wonten to. Lagi. Iya Pak Lan, ndono Pak Lan. Pak Bani, kata-katane piye hari ini? Apa? Ndek kata-kata ra? Piye? Ben dalan iki penakno piye penake? Wes dalan iki lho wangel kok aku. Beh, dicar ya. Mbah monggo iso ngecar kok Pak Ban ya. Iki oh iki lho. Graji ra nggo graji Pak Lan. Grajine? Gila buka kabel piye iki, Bang? Kagak ondo. Ondone. Ondo kuwi nanti Pak Lan, sisile balekno. Aku ora enak. Kayak sudah Pak Karli balekno nggih, main Mbak ya. Berarti main Mbak ya. Main Mbak ini lah. Oh. Ini Pak prank. Iki buat rono ya. Terus dalan kuwi langel iki uruk apa engko? Iki lho dalane manu mantap-mantap. Beh. Ciut-ciut ya. Iki wes Pak Lan gerak Pak. Lara wong nom-nom iki yo ora iso lho. Heeh. Yo, Udah tandang wong tak tuwa arep kono. sakne ya. Tidak mesti yo yo. Cagake. Dioleh ning anu ya. Apa sini wi? Pas kene, dudukan kene ku kuring ngono tanah wong. Ora. Wis oleh. Wah, hutan nekat wong. Oh, kono apa enggak? Nanti Palan. Grup Pandowo ini meskipun hujan-hujan nekat dandani dalan bersama Cak Ndut. Gua Andi Cak. Keluar kono Cak dandane Cak. Cak Ndut. Cak Ndut. Ada pinggir kene aku. Cak Ndut. Nyuruk lor kono ke lho, tikukan iki lho. Sing angel. Turu. Ngen tekuane lho. Kae lho wis tahu kae go kae lho. Sing dalane sing ngeli kae apa kene Yo. iki arep iki. Kene ngono ya.
Le aja rono le. Kok masih takut duta to? Aja rono. Ya kok mang nyuruh bokonge iki lho. Rasa. Lah iki lho pulo. Kilo dalan apa? Iya. Masak-masak terong koi. Lho, jiglongan iki lho. Wes dileno nggon jlongan lho. Wes jam oke. Saking pengerataan iki. Heeh. Ini apa? Santai rono. Wes ora ngono ki akeh no, pening ya. Hah? Pening. Apa? So padet iki. Enakan iki aku. Heeh. Ya kok nyanggruk ngono lho. Heeh. Sakne kok pen-penan pemoro me Pandawa 5 kok. Dalane Ning kene. beh. Tenan. Yo. Ya neneng iki. Yo. Mantap. Wi ditandur wi. Wis mening dedet. Mening. Oh ya. Banyu gede ra kene ya. Enggak ya. Banyu. Ya weh. Tak ande tak iso cilik engko. Curut karo Jendra ya. Oh, yo. Bu? Ya sta kae. Ya kan kuno to. Mundut dong. Bos. Mundut dong. Ora lembune. Ora hitam Ndi cak ndak cak. Cepetan cak. Cedekne wajah. Wah, ya ki pok-pokan nih sini. Kok kurang. Mundung rono. Kok nangis, ini awake kecurabah. Ora. Iki air kakek. Yo. Diguyur hujan. Kowe nang begini ayo. Engko mak Jajal. Ayo. mak nuplek lho. Wes ta. Pas. Jajal. Oh, kowe jeng-jeng. Pas apa ceblok. Awas, awas. Go male. Mak belum. Bah, kerja bakti demi masyarakat dalane ben po enak. Wah, bajil-bajil loro melu. Ayo, Cak. Golek linggis. Main di demo. Durung daungan ya. Sampai bener ya. Pak Li ya. Cak, cak. Gua ron cak ya.
Wis kono seman 50 bal nek rono yo. 50 bal nanti kok kono. Ini lumayan kan. Heeh. Kayak mbahlan kolor ya. Bismillah. Wah, iki jane penak ini kabeh rono mending ya. Liwat bengi-bengi barang iki. Kono arepe wedi balap nek. Heeh. Lek wedi rasa mbalap iki. Ronda pe garing ya. Garing oh. Semprot toh? Garing iki. Iki mobil men liwat barang iso iki, mau ora iso lho, Wong. Ning Piye pe di jam cara diratae. pindah lor Ade. Ini pokoknya. Yo. Itu. Dah lor. Apa? Gitu. Aska. Aska. Boleh. Masang cagak iki yo. Wah, sing tembus besar. Lho berarti patokane lampu Pak Lan. Kan lampu nih. Apa? Cak di kesel aran sik Cak. Aran sik kesel. Wis kena en masang. Pasang anu Pak Lan. Tene kok ya. Tene ya. Hewan ta iki? Kok. Apa enggak kok dipasang konone tengah-tengah kono. Cuma oleh tanah. Terus jawan kan tak Big jawan dah, saya dah. Kok enggak? Itu mana itu? Jalan. Enggak dipasang koyo kae enggak? Hah? Cagak wo kae. Apa? Enggak ada lampu loh. Pasang. Diwai lah. Paku barang ra enak yo. Paku mahku enak jane karo. Pedhil mah enak Pak Lan. Pasang anu, enggak ada lampu. Arep ngono. Koyo kae. Oh. Lah aku beli petil aku mau. Ora duwe. Pak Lan duwe petir Pak Lan? Oh, kowe penak Pak Lan. Berarti carry anu iki. Masang lor iki. Lah kalau misal watu tok ngene iki. Wah, ngono yo. Eh. Jadi mau. Wis. Masih bersama Candut asli dari Jawa Timur. Nanti apa iki resek-resek tuh kan sik
Balik sik yo. Yo bareng-bareng to cuma tinggal. Pak Ban. 2000. Oh. Alhamdulillah enek rezeki teko iki, enek wong endos. Ya mbuh petung jan, mbak-mbak ya. Alhamdulillah ya. Sponsor Pak Lang. Sponsor. Sponsor. Ya alhamdulillah kan sponsor. Jadi lu pemasok ini. Semuanya di spend. Kalau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bolo. Yo. Teng teroreng teroreng. Ayo. Teroreng ada guru podo itu. Ayo toh. Dah iki nyapu karo mang syuting aku jane apa to? Aku pisan-pisan ki artise iki. Pisan-pisan ki ngono. Yo, bro. Mungkas iki. Artiga wis oleh. Tiga. Hei, kemudian kali ini apa tujuanku lagi? Engko lenceke digawa wong lho. Pak Lang. Tak lencek sengeleng kok. Ora ngerti. Lencek kayak nyileh. Buatan apa-apa suami mawon. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tambah ora ada kuning. Mana iki ya kuning. Jelas kuning to iki ya. Arep yo kuning ora iyun ya. Hah? Tak mone cukup iki. Tak mono iki. Kamu mangan apa mau? Wes mangan tak kek arep. Kon. Wong pram karo ngontrak anu. Enggak bisa. Mangan tanda undang. Kontrak. Banyak apa Tadi? Sitok lu kok banyak. wah bener banget nanti santai ngono wis banyak Monggo, Bang. Eleh. Dikit aja. sampean bayangkan Mas kok Makine ae kok dijalani aku. oh iya kono merono kan engko langsung aspal gede terima kasih banyak Mas kami ya hati ya Pak hati ya Mas nanti lagi ya. oke video dulu Oh, Pandu Limon ini kisah Pak Lan yo. Biasa nyuper tak Pak Lan. Dungo. oke please Ge. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa iki? Halo. Oleh apa iki? Rujak sama ibuku bola iki. Iki kan arep wis tas dandani dalan iki bola iki. Dandani dandani kabeh. Ae. Kowe cagak ono ya yo kae. Kek kono le jian nangkonge. Enek dayoh mau bola. Ban iku Pak mobil iki sapa ngono. Tibake wong ngeteri rezeki ya Pak Lan. Alhamdulillah.
Bapak ambil pakan sekian tidak masuk kuliah ini. Mas Abid oleh rujak sama ibuku Mas Abid. Alhamdulillah, Gondok, rezeki lancar. Amin. Iya sih kok kena iki dandani dalan ya wis. Duwe Mas Angga diparingi rujak ya, Pak. Komplit pal wi. Komplit iki. Oh ngene lho, Pak. Bodep. Dibeber tengah jalan kene ae. Heeh. Yo, Sekarang kene ya. ini setelah dibuka. Yo, ini yo. Ayo. Go, ben kono sik, Jas. Cuman rujak sih lo enak wi. Ora kena nggih lewat dalane dingge. Kayak nang motor sik ya HP ku yo. Kok sik tak? Kok sik dilus yo. Gawane sik. Ban. Kene Pak Ban. Mang rujak. Oke. Oh, di Gane regane. Nggih. Rene sik. Kita ada oh nanti tuku opung. Rujak sih. Ini gowo mau yo, Pak. Lah iya, lali. Wah, wah. Dingano Mas. Tugeli. Oh, kayak di tenggon kowe. Kayak krek. Apa sih itu kuning? Tapi ya, pas lah sambel bola. Dadan. Pak. Enek semangka. Tuku iso-iso. Tapi semangka. Ora iki Pak Lan. Ibu ora tahu pedes-pedes anak iki bola. Wah. Iki dari Wah. Puji. Ki panenan kabeh dhewe iki. Sing kabeh ya. oh, sing gak semong kothok iki lho. Jambu ngarepan ono kacang iki jalan sebelah. Seneng nggo mti yo iki, enggak pedes kok. Enggak pedes. Apa? Coba ya. Iya. Anak itu sih getas. Maksudnya ini ya, jadi ini lho. Maksudnya gak turah. Ini tak boleh. Paling enak. Enak iki. Kameramene Gos. Iso moto yo. Pinter. Ndang wacaran. Iya. Dengar tuku entak. Dinta tuku. Ah, Bisa bisa. karo Mang Adi enggak melu yo metu adok. Dalane hanya. Cepat-cepat. Dia sama kene sini titik. Coba lihat. Aku Yo apa meneh lek semenan. Apa semang ndi? Ndi adamu? Apa ae sampe sing gak doyan apa ae? Jambu enggak? Jambu doyan. Yo kan Ada semangka. semen jos tenan. Iki lho. Mangan. Ora pedes apa kan? Yo. Ini ya. Nice. Nah. Nek no Mas lali kok dhewe kok balik mau. Ade wis sitok. Nek kameramen sing mangan ya. Tak bilang. Engko aku engko. Ya ki sitok lho nya. Ah, mangap. Engko aku. Ndang ta. Sampai itu obat lah yang. Hmm. Oh. Baru untu. Kan mana ada laler ya? Aku ikut tahu rujak semangka. Iki ya. Padahal ngene aneh, Bit. Ayo. Iya, Pak Najo. Biasanya nggak ada ngerujak sengak. Kau enggak paham. Apa lombok ijo. Ora tengah nyanti.
Mulai bikin biting barang mang. Bikin banyu ya. Nang bawa cik uwakah ya. Gampang. Wis cek ira apa itu.